Roger Ben, Roger. Wait, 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 wait. Wah, wah, yeah, wah, hey, oh, hey. Wah, wait, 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 sabar, sabar. Orang tanya, oh ladara, wera, macane iso berbicara. Yo, aku iso omong. Sopo iki wong kendel banget aku. Alon bae. Alon bae, ayo, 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 ayo mah aku, ayo, ayo. Nah, ngene iki penak numpak kok gedabikan. Numpak iki dinikmati. Ah, nggak tenang ini gila udah. Sopo gue. Hah? Sopo. Aku mau. Mm-mm. Renaldi. Randeng aku Bagong. Bagong. Heeh. Kowe sopo? Sardula Seta. Waduh. Nuwun sewu Raden. Paripaksa kula ingkang nungka dhateng timbaipun Raden Narasoma. Wanter dawuh timbalanipun ingkang Rama. Dening abdi kematian kedah saged Hamboyong jangan dikau Raden kundur wonten negari Mandaraka inggih wonten ing negari Madras. Raden Narasoma sampun nikahaken dhateng Rama ing Rama menika sampun kladu yuswa sampun ngantos jangan dikau nilar negari Mandaraka. Raden kula ingkang nungka dhateng panjenenganipun Raden Narasoma kula nyuwun mapunten. Lamun katututan lamun masa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ong ong ora nanggono magawya gelari rawang wang ong. Iki ora pangling siwa pati. Ih, kasihan mengatakan Raden. Kula ingin merpeki dateng jangan diko Raden. Ana apa wa pati? Apa pancen diutus dening Kanjeng Rama? Apa pancen kersaning siwa pati pribadi? Nyun mampunten. Raden Narasoma badhe tindak dateng pundi? Wa pati, wonten dawuh. Ora usah dadak ngambali pengendikane Kanjeng Rama mestine wae wa pati mireng. Yen to Narasoma ora dikanggokake ana negara ing Mandaraka, malah semune Kanjeng Rama wis mentala kelawan aku. Aku ditundung lunga saka negara ing Madras. Niatku ora bakal bali marang negara ing Mandaraka. Gandeng Kanjeng Rama wis mentala, bakal tak lakoni uripku tanpa mapan ana negara ing Mandaraka. Waduh. Menawi jeneng antiku Raden menika mentala kados mekaten, ibu kados menapa risak ing penggalipun Kanjeng Rama. Inggih menika pundhen kula Prabu Mandrapati. Jernyatanipun kula kinten pengendikanipun ingkang Rama menika mboten lair batos. Lho. Ora lair batin kepiye? Tiang sepuh menika menawi duka adat saben sok mekaten. Kula caosi prisa Raden. Nalika panjenengan minglar saking negari Mandaraka tumunten ingkang Rama nangis muwun krana getun ngedalaken dawuh ingkang kados mekaten menika kala wau. Menika kinaruh pratandha bilih ingkang Rama menika mboten lair batos sangripun nundung jengan tika Raden Narasoma. Siwa mati wonten dawuh. Getun tiba mburi iki wis akeh banget pirangane lan akeh banget lupiane utawa contone.
mula sing jeneng wong tuwa wajib tinuwu wong tuwa lan tinuwi-tuwi kuwi sak pengendikane kudu dipenggalih, aja ngawu gawar ngawur. Luwe-luwe Kanjeng Rama kuwi nalika dreng wis kladuk yuswa. Mestine wae wis tuwa ndhar gempalaning jagat legi asih ning kahanan. Tan wis ngerti marang kahanane panjenengane dhewe. Mula yen ana perkara kuwi wajibe dibeto nganggo nalar sing ganep digelar lan digulung, aja nganti keseluruh dalan sing kleru. Pangandikane Kanjeng Rama wis paring dawuh. Yen to aku ora nindakake dawuh Kanjeng Rama, doh nyono crak nyono padha mestani yen to Nalendra Mandaraka Prabu Mandrapati kuwi ucape blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sentri. Ora kena dipercaya dening para kawulane. Mula kene aja njunjung derajating wong tuwa. Nadyan aku putra kudu ninggalake kamukten kadonyan derajat pangkat negara ing Mandaraka. Tak lakoni mergo aku njunjung marang asmaning wong tuaku. Waduh. Kula jengaten Raden. Lho, mestine kudu kaya ngono sing tak lakoni. Nyuwun mapunten. Sampeyan kok ngaten kiye mawon. Cekak aos. Kula kadhawuhan dening Kang Rama, mboyong Raden Narasoma kundur dhateng negari Mandaraka. Kadhawuhan Kanjeng Rama, mboyong aku kundur ing Mandaraka, kasinggan mengaten. Saiki ngene. Genti tak takoni. Panjenengan badhe nyuwun paring dawuh menapa? Yen aku gelem tegesipun panjenengan tasih tresna dhateng tiyang sepuh. Junjung derajatipun Kang Rama. Upama aku ora gelem. Mongko dasarku antaraning gelem karo ora gelem kuwi miturut petunganku apik nek aku ora gelem. Lho. Dasaripun menapa? Aku wis matur to. Nek aku gelem bali marang negara ing Mandaraka, mongko akeh kawula sing ngerti baliku mau didhawuhi dening Kanjeng Rama. Mengko akeh para kawula sing padha mestani Ratu Mandaraka Prabu Mandrapati kuwi mencla-mencle guneme. Wis dawuh karo Narasoma supaya minggat kok kongkonan patihe supaya mboyong Narasoma apa ora jeneng ratu sing blendra-blendri. Nek yen aku lunga saka negara Mandaraka, tegese aku njunjung derajating wong tuwa sabda Brahmana Raja. Ngendika sepisan ora kena wola-wali kaya Wikrista tumaming drancang seta. Ngerti? Inggih, janipun leres. Lah, nek wis bener kono bali kowe. Siwa patih ngrangkanana wong tuaku sing apik-apik. Apa pekaremane kudu kowe iso ngladeni Wopati? Nyuwun mampunten. Dhawuhipun Kanjeng Rama menika menawi jengandika mboten kersa kundur kula kinan ngrudha paripeksa. Lho. Kok sela? Ngrudha paripeksa kanthi dasar panjenengan mboten kurun kundur. Ngrudha paripeksa tegese piye? Kula kedah meksa dhateng panjenengan pun Raden Narasoma. Arep jajal Narasoma kowe? Iya. Wopati arep jajal Narasoma. Nek pancen Wopati kepengin jajal putra Mandaraka putraning Prabu Mandrapati, ayo aja ndodok kaya wadon pepinjungan. Ngadeka jejeg padha karo Narasoma. Jaja muntap lir kena tabuka wae asinipe. Netra kocak ngundar andir. Nuwun sewu Raden, tak jabel basaku. Diwasaku mbasani wet kalau karo sampeyan ning nyatane wong tuwa kaya patih kaya ngene iki ming dianggep dadi wong dolanan. Lho, aku ora nganggep kowe dolanan, Wopati. Ning aku ming matur karo Wopati nek pancen njajal karo Narasoma. Ayo, ning kene ditemtokke yen menang Wopati, aku boyong ning Mandaraka. Nang yen aku sing menang, nuwun sewu lho. Yen to aku gawe wiraking wong tuwa ndak aturi toto-toto, aku yang bakal ngerangket Raden Narasoma. Monggo, Wopati, tak ladeni sagedhingmu legane atiku. Thank you.
Nuwun sewu nggih. Kepeksa kula tegel kali sampean. Keunggulan sampean Raden. Wah mate. Mboten nami kula menika badhe wantun dhateng tiyang sepuh. Kula namung nuruti dhateng keparengipun wah mate. Anggenipun badhe ngrudha peksa kaliyan kula. Kula nyuwun pangapunten. Menawi kinten kula jarak perkawis miloro dhateng jenganti kula mate. Nggih, mboten dados menapa. Mboten dados menapa Raden, malah sak mangke ingkang wah bombong dene paduka Raden Narasoma sampun gadhahi kekiyatan ing kados mekaten. Kula titip Rama Prabu Mandrapati. Bab perkawis kula pinasrah negari mangke gampil, tuwin sak mangke kula kadhawuhan palakrama menika ugi gampil. Mangke menawi sampun ganep petanganipun manahipun Narasoma, kula janji wangsul kula dhateng negari Mandaraka, kula sampun mboyong putri Wapatih, kula nyuwun pamit. Batur atos kaya watu kekarepan ing anggir Narasoma. Ya nggir, kula tiyang semu namung nderek memuji, kula nderek memuji dhateng resanipun dat kamur wengdan. Mugi-mugi menapa ing sampun paduka ngendikaken saged numusi satemah damel bombong kang Rama Prabu Mandrapati. Kundur jengandi kula den kula antu-antu samangke dados semban kula sak lengseripun ingkang Rama Prabu Mandrapati Raden Narasoma. Dewaku, anakku nger, anakku wong ayu, nganti bingung gone pun bopo napa ake kalawan awakku, gon mutan sanduwe slogo inggeng bido kalawan adat inggeng uwis, pendak-pendak kue metu soko pesanggrahan. Soko pertapan lidang ana ing tamaning pertapan, kaya ana sing mbok oyak, kaya ana sing mbok goleki, nganti slagamu beda kelawan adat ingkang wis. Setyawati, Pujawati,
apa sing mbok goleki lan karepmu piye gegayuhmu apa gandeng kowe isih duwe wong tuwa aja sok ngiwakake marang wong tuamu matura apa ingkang mbok singetake ana ing ceceke ngrasamu gage kowe prasaja karo bapakmu aku Bagaspati Setyawati nuwun sewu Kanjeng Rama Premben estunipun anggen kula ngrungkepi dhateng pepadha paduka menika lingsem dhateng awak kula piyambak mboten namung jengandika ingkang mboten saged nglenggahaken dhateng panjenengan nanging kula ugi bingung napakaken dhateng awak kula piyambak Rama Premben. Lho, kok ngono wangsulamu? Mono satoto ingkang prayuga. Aja mbebundheti astaning wong tuwa. Lenggah sing prayuga, Dina. Inggih ngestaken dawuh. Kaya aja selak. Kaya aja ngapusi. Wong tuwa kuwi luwih ngerti tinimbangane sapa wae. Jer kowe anakku. Rasamu nedeng kodeng rasamu lagi bingung kenganglangan bingleng disababake ana bab ingkang mbok penggalih sarta ingkang mbok petung mula coba yen panjen kowe duwe penjaluk waton bapakmu iso mituruti penjalukmu apa bakal tak sembadani wirang kelawan wong-wong kiwa tengen ana ing pertapan ngargo belah yen to Bagaspati ora bisa nuruti karepe anakku wadon Setyawati Rama Premben sawetawis kula badhe munjuk atur ya kowe arep matur apa estunipun manah kula kabebidung dingin pasumpenan Rama Premben lah Didiyoni Gondoyoni Puspa Tajem Wancine dewe-dewe Adat saben impen sing bakal nemai kuwi yen to wanci jam loro nganti tekaning gagat esuk Binastan Puspa Tajem utawa kadoro dasih Wancine ngimpen nalika semanten kula guragapan saking anggen kula tilem menika sampun kapireng kluru ing jago wonten ing brang wetan tegese wanjine kadoro dasih kasinggihan mekaten Kanjeng Rama jroning impen kowe ngimpi apa Rama Premben Rama Premben salebeting pasumpenan nalika semanten kula menika pitepangan kalian satunggiling satriya saking nagari ing Dras inggih Mandaraka ingkang namipun Raden Narasoma salebeting pasumpenan bebasanipun keplok sampun tangan kalih nalika semanten kekalihipun inggih kula tuwin Raden Narasoma sampun prasapa nedya sebaya mukti sebaya mati ya tumunten nalika semanten kula nglilir saking anggen kula tilem dumadakan sepi samun suwung mboten wonten lenggah ing Raden Narasoma Rama Premben wiwit dinten menika menapa ingkang kula tingali kadidene citranipun Raden Narasoma kados anggen kula ledhang wonten tengahing taman menika kados-kados Raden Narasoma singidan ing antaraning sekar-sekar ingkang kinembung salebeting tetamanan menika Rama tumuli kula mlajar-mlajar kadidene tiyang bingung angupaya dhateng woting manah kula Rama Premben Rama Premben mbok menawi raos menika sampun mboten saged dipun singetaken jernyatanipun kula sampun wantun waloka dhateng jengandika Rama Premben ingkang mekaten Rama Premben menawi Rama Premben tasih kepingin nyumurupi ingkang putra pun Setyawati menika seger kuwarasan mapan wonten ing pertapan ngargo belah
mugiyo paduka Rama panemban kersa madosaken jejantunging manah kula inggih menika pun Raden Narasoma Rama panemban ing pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang ngong susuh angin ngendi gone ladala wong dejan kala ludra mas patik raja dewaku larak tenan to ora bakal bisa goroh karo wong tuamu nyatane ana sing mbok delikke lan mbok gembol ana jroning atimu lah bener antamaning penggaling pun Rama yen to anakku wadon lagi kaprawasa marang rusaning rasa tresna ngandi kowe matur kelawan pun Rama yen to wis ketemu karo sewijining satriya kang aran Raden Narasoma atmajaning nalinduring Mandaraka Setyawati kabagianmu ya kabagianing pun Rama yen to nganti kowe nandang susah aku ya ngrasakake ora kepenak nggonku nglakoni urip mula apa sing dadi penjalukmu mesti bakal tak udaneni sarta bakal tak sembadani Setyawati tunggunen sawetara wektu tak golekane sing jeneng Raden Narasoma tak boyonge marang pertapan ngarga belah yen to pancen Raden Narasoma iki mengko kersa rawuh ning ngarga belah yen ngono pancen pasti jodhomu kowe bakal dhaup karo putri utawa putra negara ing Madras nanging yen to pun Rama ora iso nemokake Raden Narasoma cayu kowe aja gelo rasamu jagat iki digelar ora mung sak godhong kelor wong lanang piye wae akeh mula kang sangga kuwi dina iki aku njaluk pamit tunggunen pertapan ngarga belah sawetara wektu pun Rama tak budhal ngupaya Raden Narasoma Rama kundur paduka Kanjeng Rama Penemban ora nganti Raden Narasoma nyuwun pangapura ateges panjenengan sampun wentala nyumurupi kesangsaaning gesangipun Setyawati aja ngono menungsa diwenehake budidaya ning garis sing pesthi gumantung marang kurbaning dat kang urweng dat wis aja walang ati rasamu tunggunen sawetara aku tak budhal golek Raden Narasoma sembah kula ingkang humiring jengkar paduka Rama Penemban yo Setyawati sesumbar lindo bumi konjeng kumaluduk ong kumaluduk kuntur ketuk ong ladal
ora nyono babar pisan jebul kaya ngene abote wong sing duwe anak wadon. Monggo wis ndungkap dewasa gek gandrung karo wong lanang. Ning bungah rasane atiku yen to iki ngungku aku ketemu karo Raden Narasoma bakal entuk mantu keturutan penjangkaning Bagaspati. Gone bakal momong mantu ngemban putu ya kuwi saka si Setyawati. Raden, panjenengan lenggah wonten ing pundi kula ingkang upaya dengan dika Raden Narasoma. Monggo Raden kula boyong wonten ing pertapan ngarga belah Raden Narasoma. Suryani pun kok kati ngarengu sajak nawung sungkawa. Den, kula nyadong dawuh Ndara. Ndara kepareng kula cemadong dawuh ingkang ngabdi pun nala gareng. Gus enten apa kok sungkawa Ndara Pandhu? Enten apa Ndara kok sungkawa Gus? Kakang Semar. Dalem. Rumangsa Rudra penggalihku bingung mergo kepinginan ingkang tan bangkit bisa kasembadan. Mangkir yen tembung sampean kok kaya ngoten. Gus monggo, napa to sing dipenggalih nek dikeparengake Semar Cemadong dawu? Kula nyadong timbalanipun Ndara Pandhu. Nek menika mboten kepareng kababar dhateng abdipun Semar, ha inggih sampun. Kula jejering namung pono kawan. Nek mboten dipun keparengaken mangertos, kula namung nderek kersa jengandika Ndara kemawon keparengipun badhe kados pundi. Pantuk pepuntoning tiket Kakang Semar, aku nedya nyuwun dawing jawata ingkang ngerti marang legetaning ati menungso. Mula Kang Sangga kuwi jroning alas kene aku pengen nglakoni tapa broto. Semar, aku tunggunen pono kawan. Mareka den prayetno samuriris eko balik ong titiyani gandayani trisunya purnama sasi gilar-gilaran ning tengah latar milang lintang bima sekti ing kowe do krungu ora daramu nglakoni tapa broto supaya entuk wenganing Gusti wenganing dewa. Kowe kondo nunggu kowe krungu to Semar, aku tak tapa kowe turu wa krungu ora krungu ora. Aku ki wis tuwa nek mripate kon melek ora kuat. Kowe do tunggu aku tak turu. Kowe krungu ora reng. Aku ya wis tuwa, tuwa kowe mbane aku sing wis ngantuk ket mau. Terus aku tak turu. Mun nek Ndara napa-apa aku ditangekke utawa digugah. Ki nek ora andisi Bagong aku ya turu.
Aduh. Cilaka iki. Aku tak turu petro orang usel-usel gong orang ngono to gong. Aku yo ngantuk tenan lho, aku sewengi urung turu. Iya. Garangku sing ketoke sewengi jan ora melek mripate. Aku iki yo ning alas dhewe yo suwe-suwe wedi lho, Tru. Iki ge alase petenge raja mak kaya ngene iki awas alas gawat keliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara mule mung kariaran, Tru. Wah. Ha. Iki ya ngopo kaya wahing. Cangkemku iki ngono kuwi. Oh ya wis. Tru. Mbok ya omong-omongan kene iki wae jagongan rembug apa ta apa? Ora turu kaya ngene gak aku, Tru. Ngantuk aku, Reng. Tenan aku kesel banget aku wingi Minggu kerja bakti. Senin kerja bakti meneh. Selasa kerja bakti meneh. Apa ora kesel awake aku kesel tenan, Reng. Kuwi melek engko gentenan. Tak turu rong jam kok kowe dek turu. Aku kaya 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 omne. Aku halo. Ora ngeda omong. Gong, ayo ngrembug. Apa ta apa, Gong, kemajuaning desa. Wah, kaslak dasmu lho, Reng. Wis arep merem aku majak omong wae ora. Wah, lha aku kancane sapa iki nek ana apa-apa ngrekoso uripku, Reng. Putoman tata gati wis raya. Suara, Edra. Tra. Mana suara? Wong tuwa jireh. Mbok ditoleh. Ora wani. Kuwi, Tra. Reng kok tak potol dasmu lho suwe-suwe. Aku ngantuk tenan aku wis laki kaho. Aku ngantuk nek kono apa-apa ditolen ndoro iki butuh keselamatan. Wong kok jaga kok malah digrayangi-grayangi. Muni etre. Kuwi tak totok tenan ditoleh ditoleh. Dilakat tenan iki. Petra tramburimu ana jerapah. Tangi ya le diklethak sirahmu modar kowe. Bagong ngene ora tak bandem ora tangi kaya ngene. Manusia macam apa kowe? Ana wong turu dibandem. Kang, noleh ya le. Noleh ya napa ora napa pokok. Cah jiri sirahmu rada medon. Ngene, wis gak noleh. Wah. Selamat datang. Oh ya wis ketok ya ini. Petro digugareng, ya dibantem kae undang mlana. Oh tak antil jerah tenan. Ana wong turu kok diganggu senengane ora. Wah. Mengo, Tru. Mengo. Ora wae. Kae bapak digugah kae ndak dibrakot bokonge kelong marai iso edang edong kae kok. Mame kaya dicokot lemut kae Bu. Watune sing rada gedhe, Tru. Iya. Silincip, silincip. Iya. Sampeyan niku topo kok naboki? Lho, kae malah karo Ndara Pandhu sing nyeneni karo. Topo sing serius. Topo kok naboki bokong? Wah,
Wo jemit ki. Nolea Pak, nolea. Ono kawane ora ono gaglak dadi cadhong panganku kowe den. Yeneng macan semono gedene kowe do mlayu ndaramu disaut. Petro, kowe sing jangkahmu ambo tanganmu dawa, ora iso ngrebut ndara tendhiang sirahmu. Wis mongso boroko. Aku arep ngaso. Kudu wong tuwa tak plinteng saka kene. Aku mung masrah aku. Petro ora iso ngrebut macan ajian. Reng, ngapa? Ngapa ya, Tro? Ndoro direbut. Aku ngantuk, telung bengirung turu. Wis kroco kok aku. Ndoro direbut. Ora iso ngrebut, dudu adine bak gareng. Aku arep ngantem sapa iki? Wis kentekan uang ya, Tro? Rene? Ya. Macan tak oyake. Oh iya, wani wae kowe. Mung macan ya. Kecil. Oh iya. Wah, kene ning kuku barang kowe gong iki. Kene nggo nyuwek matamu, matamu. Ora karo wong tuwa kok. Terus piye? Golek glugu terus. Nggo ngopo? Wis ta? Ya. Glugu pomring, manut. Ya. Dawa apa cendak? Terserah. Ya. Watu wae. Watu ya kena. Ya. Bunder apa kotak? Kok anggere balene tak gajul kowe. Mung cerewet wae ora gawe. Kotak ya kena, bunder ya kena. Ya. Wong kita takon sik kok ya. Iya. Eh, siar kok ngopo? Wis nyok, keprukke ndasku. Lho. Engko nek mati, welah. Mati urip kuwi gaweane Gusti, gawe. Nek pecah, engko tak tambale cerewet gawe to. Nyempis melang ya, Gus. Kok kaya to? Ora kuwi ngampet tenanan. Ya, lamit lho. Heeh. Weh, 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 weh. Weh, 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 sutro, sutro, sik. Eh, pisan gas, Tru. Pisan gas jajal. Iki rada mendem iki. Ya. Pisan gas. Wes apa-apa ndak malah muntah engko. Ya. Wes ngene iki gleleng ngene iki to. Macan ketok sak kucing ngene. Ha iya. Direbut, Gong. Ya, rebut e. Ora nemen melu lho, Tru. Ya, ya. Wes tau yae rasa kuatir. Bali Gong keseseken. Oh iya. Dok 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 tak dung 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 ngono. Dimat kene. Iya. Musuh sing mendem aku tambahin to. Iya tambah to. Wes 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 iki wes tenan iki wes. Wes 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 wes. Leleng tenan iki. Heeh. Ngati-ati lho. Lho, sing ati-ati iki aku heeh. Ngati-ati lho Gong. Iya. Pelajar, Ben! Pelajar!
Badara. Wis lah, macane iso berbicara. Yo, aku iso omong. Sopo iki wong kendel banget aku. Alon bae. Alon bae, ayo, ayo. Ayo, ayo mah aku ayo, ayo. Nah, ngene iki penak numpak kok gedabikan. Numpak iki dinikmati. Nggak tenang ngene iki lho lah. Sopo kowe? Hah? Sopo? Aku apa? Heeh. Renaldi. Randeng aku Bagong. Bagong. Heeh. Kowe sapa? Sardula Seta. Waduh. Serem. Heeh. Sardula Seta. Kowe anu mangan bendaraku. Aku ngelih. Aku golek pangan. Kowe kok numpak karo aku? Mangan ora sing numpak. Aku macan kok tok tumpaki. Aku kena numpak sak-sake kok. Sama sing gelem tak tumpakin aku. Ojo edan. Tenan ora edan. Medun. Ma. Meduno. Wegah aku lagi sedih lah kok iso kon medune ngopo ya? Meduno. Ora medun tak uncalke tak kipatke. Kowe kuntal ketatap watu sirahmu pecah tak pangan. Wis panganan bae. Wis aku dasare urip yo jelek. Menggo permainan gareng rope truk. Wis banten ana wae ora masalah aku. Ora owel karo nyawamu. Owel ngapa nyawa ora le utang ora le njaluk kok. Wis sanderma urip kok owel. Oh lah dalah ora lah dalah iki serius. Yo wis kowe medun sik. Heh? Medun. Medun gelem aku ning kowe aja ndelok aku lho. Lho, sebabe aku isin. Kok isin ngopo? Numpakku ki elek. Kok engko kaget perlu aku. Yakin aku ki menungso ning ora pokro. Yo. Tenan? Yo. Ora noleh? Ora. Sumpah? Yo. Oke. Mergane aku ki nek didelok wong ki isin, kejaba nek wis ketemu gathuk ngono kae wis ora masalah. Yo. Ngono ora kepenak to rasa galak-galak. Iya. Lah iya. Aga aku nak noleh. Ayo. Kowe curang kowe ya. Aku ming pengen weruh wong kok kendele kaya ngono. Kendel aku ki ora bayar utange kendele ora jamak-jamak kok. Kok ming numpak macan. Yo. Ya iya. Ya wis medun. Ya wis. Ora noleh lho. Ora. Aku tak melayu. Yo, melayu. Ya? Heeh. Ora ono le tenan? Ora. Ayo. Aku kira ngopo-ngopo. Wis aku tak nang kene wae, Chan. Males aku medun. Ku tak uncalke. Wis uncalno wae, terserah. Are tok pateni yo sakaremu, are tok uncalke sakal, are tok pangan nek kowe doyan dagingku sakaremu. Yo. Aja nganti lara ati karo aku. Ora. Biasa ketemu kanca lawas kaya Jan. Lho iki ki wong apa? Wong tenan. Diganeke ora sambat babar blas. Salar sambat ya areng apa? Aku nek sambat ya ora ana sing nulung. Tiwas sambat. Ora ana sing perdilu. Perduli. Perduli karo aku. Tuh. Hmm. Tulungi truk. Macan, owo. Ora ngeculke adikku tak bacok sirahmu, bajon, ora wedi. Ora wedi, Gong.
di Linggis. Linggis dasmu ora wedi dibano. Ora wedi, Gong. Dibendo. Tak bendo sirahmu. Ora wedi dibano. Ora wedi, Gong. Wis anu nengno wae, Tru. Men modar. Kowe iki niat nulungi cerewet wae. Kenyih cangkemmu. Wah, ngerti basa kenyih barang ora. Tiban mati kowe dibano. Gue nek tak bacok macan yang lombo melayu ya Gong. Oke. Siap-siap. Oh, mati dari aku. Wih, ayo Gong. Arung siap oh ya. Boleh bacok ke ngandani tadi aku siap. Ya. Wih, ayo Gong. Alah, lagi harta toto. Bola balik terus. Ya. Mudiar kwe. Mudiar. Nyambut gawe nek karo ngantuk ya ngene iki. Macan ngelumba, Bagong tak bacoki raine. Ya ngapura ya, Kang. Nek kowe mati. Neng awak Bagong mati. Cangkeme. Bagong mati, Tru. Heeh. Nek mati ki nek cara desaku ora mlumah. Lah apa iso? Mengkurep tegese wis pasrah karo bumi pertiwi. Oh ngono ya. Ya nek mati nek. Piye rek? Mati tenan. Buktine mengkurep. Nek cara nggon aku wong mati yo ora mengkurep. Lah ngapa? Tengok-tengok. Kuwi tegese wis ikhlas ninggal keluargane. Apa iya? Wah, mati tenan, Tru. Buktine tengok-tengok saiki. Nek cara nggonku ki nek mati ora ming tengok-tengok ning karo omong-omongan. Bukti nek mayit pancen wis lila lahir batin ninggal ragane. Wis tau weruh ana mayit dememeng, heeh. Antel mencelat kowe. Ya diam, Tru. Iya. Raul njaluk ya diam ora. Kilat kesit pindo tadit lambaing jembaring nadyana mung sak gelagah parandene tumomo dadaring matenggo butol prateng malikat ilang wujuting macan iwang pikulon kaneko putro. Kon lakune ing lekas lukita linuting kidung kadung katereng amomong memangun manah rahayu awer kencang warudayong pak pong bu bolo kali cobe sapa sing gawe Pandu kita aja kaget apanulun ingkang dadi macan mau sayekti dinuta dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti kinan dawuh kelawan jeneng kita netepi kelawan sumpah prasetyo kita kelawan putri yang Mandura dina samengko sumurup angger agan prapta negara Mandura kita wis diarep-arep kelawan pancangan kita ya kuwi Dewi Prita ya Dewi Kunti Talibrata Pandhu.
kawus lambaing nalindring astino Prabu Pandu Dewayana kadherengan sanggir patpuno kawan kucap naliko semanten ingkang wis mentar saking negaring Madras ya ing Mandaraka nenggih Raden Narasoma prapteng tengahing wana bingung bingung penggaling sang Narasoma wau Sangrasama Atma Jendring Mandaraka Atmajaning Prabu Mandra Dwipa ya Sang Mandrapati Kodeng sukane galih Sang Narasoma nalika semanten Paran marga ngarsa tinempuh Bawane kodeng jroning galih Sang Narasoma mila kendel datan mubah datan musik ing cipta pasrah marang panguwasaning dat kang murweng dat Jering tanggungnya sama tawis lenggah Sang Narasoma dadak sakula ing mangke regemeng regemeng minyak kang mendung tumiyup saking dirgantara nenggih sang topo begawan Bagaspati mulatono satrio kendel wonten madyaning wana sigra tumiyup saking dirgantara akarya kagiat Sang Narasoma wau Buta Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa sara maruta Pawana bana margana samirana lan warayang ladala Nuwun sewu sampun ngantos kejuting penggalih wonten satriya ingkang mapan wonten tengahing wana menawi dipun parengaken kula badhe gladi wanuh ngulang tepang Raden panjenengan menika sinten iki ana wujuding brahmana nanging apaes raseksa nggih kula pandhita ing arga belah pun begawan Bagaspati Begawan Bagaspati kasinggihan panjenengan sinten Raden yen kowe takon karo aku putra ing mandara katmajaning Prabu Mandrapati aku Raden Narasoma Raden Narasoma Oh
sing mupang wang aruno katine traning uga rapuh sadaning kukilo ring kanikara sagetar kene donga ning kum ler wowo sing pine panca toking ayam wono mrak manguwa keng pagagan tong tong dadake kaget bareng aku ngaku yang to putra mandara kakbat janing Rama Prabu Mandrapati aranku Narasoma banjur nglumpruk Premban wigatine Raden mugi welasa dhateng kula kraya-raya kula nganglang jagat ngupaya jengandika Raden menika awit penangisipun anak kula punendang Setyawati anggenipun sampun kayungyun kepingin sanget ngladosi dhateng jengandika Raden saha ngunggah-unggahi dhateng jengandika Raden Narasoma. Lho kok sik kowe duwe anak arane Endang Setyawati? Kasinggihan mekaten Raden. Lah terus kula dipun tangisi anak kula supados ngupaya jengandika Raden samangke pasang yugya katuju ing ngenudine sampun pinanggih wonten ing mriki mugiya suka lilaning penggalih jengandika Raden kula boyong wonten ing pertapan ngargo belah supados pinanggih kan anak kula pun Setyawati lan kersa nampi paswitanipun anak kula pun Setyawati Raden. Nyatangan ing kalanggiwan aklar bandan moncar dinon lir kekonang surem soro tetan padang kasor lan pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo penemban. Apa kira-kira kowe ora iso mawas marang kahananing Narasoma? Aku kuwi lagi sedih. Aku kuwi lagi napakake uripku kepiye carane nggonku urip lunga saka negaring Mandaraka. Mergo ditundung dening wong tuaku. Lah kok kowe ngawu gawar ngawur ucapmu? Teko-teko kowe pasrah anakmu Endang Setyawati mongko aku durung tau tepung karo anakmu. Durung tau ngerti pasuryane anakmu kuwi kaya ngopo. Selagine bapakne wae wujud buta, lah apa meneh anake? Aku putra Nalendra ing Mandaraka anake Prabu Mandrapati. Lah kok ming nampa anake pendhita, mongko pendhita buta kaya kowe iki. Apa kira-kira pantes lantrep minangka jatru kamaning Narasoma? Wah, lah.
Nuwun sewu Raden. Panjenengan mangke menawi pinanggih kaliyan anak kula tartemtu mboten badhe saged selak lan badhe ketukulan raos tresna kaliyan anak kula ora. Apa mbok anggap aku wong terus saudon terus saurupan? Iya. Apa mbok aku anggap wong cepete napa piye? Iki anak ratu lho Bagaspati aja sak penakmu dhewe. Iki putra Nalendra Mandaraka. Aku ra sudi ngladeni anak mayu kowe minggat. Kowe minggat terus kok papan kene. Aku tak neruske lagu. Ah, saut dadi apa? Ah. Ah. Malah semune kowe ngrudo peksa karo aku mbok saut, mbok gawa mabur nganti tekan pertapan kene. Kowe pendhita ingkang ora ngerti unggah-ungguh, ora ngerti tata krama ya, hm. Ing atase aku putra Nalendra kowe ora nyembah lawan aku, malah semune dak sia karo Narasoma. Ayo nek pancen kowe iki pendhita Dedaya, pendhita ampuh, kowe pengen mboyong karo aku aja mbok saut kaya ngono. Nanging adu atos sing balung kuleting kulit. Kowe apa aku sing menang? Dijajal apa piye? Inggih, kula pitados kaliyan kasektenipun Raden Narasoma. Nanging monggo to dipun prisani rumiyin anak kula Setyawati Raden. Anakmu menyang ndi? Monggo laturi noleh. Menika anak kula Endang Setyawati sampun lenggah wonten ing pepengkeranipun Raden Narasoma. Ora pati nduk lho. Iki anakmu penemban? Inggih. Wola. Dos pundi? Mila sampun ngantos ngias dateng tiyang. Harpo bapakne kaya ngene ning anake mencirit kaya ngono. Dos pundi Raden? Rombo penemban. Biyen, Nduk. Apa iki cocok kelawan ana ing impenmu? Raden Narasoma, Raden Narasoma sesembahan kula Raden. Jagat Dewa Batara, jagat Pangestu Ngara. Aranmu Endang Setyawati. Kasinggihan mekaten. Ngantos keroyo-royo kula nyuwun tulung dhateng tiyang sepuh kula krana sampun kabondo raos tresna wonten ing salebeting manah nalika Raden rawuh wonten ing pasumpenan kula. Raden samangke jengandika sampun nyata rawuh wonten ing pertapan ngargo belah mriki ugi paduka kepareng anampi dhateng pasuwitan kula Raden Narasoma. Setyawati, tembuk ing netra nalika aku nyawang sliramu ingkang sepisanan jebul kawawa nukulake rasa tresna jroning atiku. Mula ora bakal tak silaki lan ora bakal iso tak duwa meneh. Tuwing rasa tresna ingkang ngrembaka nadyan lagi sedhela mbok menawa iki dadi pesthi kodrating Narasoma kudu nampa marang Setyawati ya Endang Setyawati. Menawi sampun gambuh, menawi sampun matuk Raden,
Kulo tiang sepuh namung jumurung dederek. Kulo titip daging setampel getih setetes dateng jengan di Raden Narasoma. Penemban, sewu-sewu keluputanku aku nyuwun mangapura penemban. Mboten dados menopo. Jernyatanipun sedaya sampun kelampah. Panjenengan ingkang saged paring kabagyan dhateng anak kula. Malah sak mangke sampun kula tetepaken lan kula biyawaraken bilih panjenenganipun Raden Narasoma sampun nampi pasuwitanipun anak kula Indang Setyawati. Kinarya tandha sih tresna kula dhateng jengandika Raden. Kula badhe paring pusaka wujud curiga dhateng jengandika Raden aran Ki Hayudan Mas menika kula aturi nampi Raden. Pepindan dene sak mangke kula sampun saged nuruti dhateng krenteking manah kula Raden. Nalika aku lunga saka negara Mandaraka didhawuhi Kanjeng Rama supaya rabi, mongko aku jane isih kepengin dhewe ora ana wong wadon ing keduga iso ngrubake bebeteng jiwa kasatriyaning Narasoma. Nanging bareng aku dipondhong bapakmu diboyong marang pertapan kene, tumuli weruh lawan sira Yayi Setyawati ya Indang Setyawati. Lah kok jebul? Welah dalah. Ora kuwasa ngampah marang hardaning rasa tresna wekasan aku nampa marang pasuwitanmu, bungah kantan wa upama. Dene aku dina samengko wis bakal entuk jodho, ya entuk tetimbangan ingkang bakal tak kanthi mukti ngawi banya Krawati mbau denda ana ing negara Mandaraka. Ya mung ngene Setyawati. Inggih. Bareng aku kelingan Kanjeng Rama paring dawuh kalawan aku supaya didhawuhi supaya dawuh utawa duwe sisian. Inggih. Iki aku wis entuk tetimbangan ing atiku sira Yayi Endang Setyawati. Kasinggihan mekaten. Ngibaratnya aku kondur marang negara ing Mandaraka, aku nggawa wujuding ali-ali ing bakal tak aturake marang Kanjeng Rama, tak wisung-sungake marang wong tuaku. Mongko mripate mau apik banget berlian. Ning kok ming saka Kuningan, tegese embanane ming saka Kuningan. Lah kuwi. Lah kuwi sing nang kono kuwi. Ingkang dipun pikajengaken kados pundi Raden? Kula aturi waraka kaliyan kula. Ewa ya nggonku bakal matur kersaning Kanjeng Rama, yen to mengko bebarengan kelawan wong tuamu ya mara tuaku Begawan Bagaspati sowan ngersaning Kanjeng Rama, yen to wong tuaku weruh pasuryane bapakmu, apa ora jeneng kewirangan? Putra Ratu Mandaraka lah kok duwe mara tuwa wujuding buta sing tak karepake wujude ali-ali sing watune apik mau sliramu Yayi Endang Setyawati ning ngembanane kok ming saka Kuningan saka perlu saka wujuding Kuningan kang ala mau bapakmu. Lajeng kepareng paduka kados pundi? Saking agenging raos tresna kula dhateng jengandika Raden kula kedah kados pundi Setyawati? Wonten dawuh. Kris Ki Ayudan Mas iki paringane wong tuamu. Inggih. Mara aturna wong tuamu barengipun. Pusaka Ki Ayudan Mas iki durung ana rangkane. Aturna bapakmu. Iki rangkanono aturna bapakmu Setyawati. Tanggaping gati Sang Setyawati. Nalika semanten mulak ingkang ngeroko ngedalaken pusaka Kyai Danmas paringane Sang Begawan Bagaspati. Kandhi paring pangandikan sumados madosaken warangka.
bos tanggap kersaning Sang Narasoma palandene Wahaya ing bathos Sang Setyawati marang warga ngarsa linamban bawane ageng ing rasa tresna kalawan ingkang raka miwah tresnane kalawan ingkang rama parandening mangke nadyan grayah-grayah hastane anyandak curiga Yayu dan Mas Binoyong ngersane ingkang rama Sang Bagaspati nggih Sang Endang Setyawati wau. Saki rasa bungah kang tanpa upama dene aku entuk mantu Raden Narasoma. Lah kok dadi kowe ngadhep ngarsaning pun Rama. Sarwiya tawang-tawang waspa, kowe nangis. Ora pangling kowe pusaka paringanku, Yayu dan Mas. Wahyang gen kulo badhe munjo atur ngerso paduka Kanjeng Rama. Jebul nyatanipun katresnan menika awrat. Abot piye? Kang Mas Narasoma maringaken pusaka Kyayu dan Mas. Dawuh kalian ingkang putra pun Setyawati. Kinen munjo atur ngerso paduka Kanjeng Rama tumuli dipun padosaken warangka. Kang Mas Narasoma paring dawuh pikantuk kanugrahan wujuding ali-ali ingkang sae saking mutiara namung ngembanipun awon saking wujud kuningan mila tumuli kepengenan nyeplok wujuding mutiara menika kemawon saha ambucal dhateng kuningan menika kala wau Rama Perembahan wah lacal ya aku wis tanggap kelawan karepe bojomu Jawadi. Abot-abote wong tuwa sing duwe rasa tresna karo anake. Aku ngerti yen bojomu isin duwe mara tuwa wujuding buta lan kepengin nyingkirake aku sarana nganggo dasar sarta ngaling-aling kelawan anakku wedok Setyawati no Cahayu. Iki tandha rasa tresna wong tuamu marang anak ingkang ora bakal kowe lali selawase urip. Boro rungokno kang dadi dawuh kungger. Rungokno bapakmu iki wis tuwa. Wis wareg mangan gempalaning jagat Legi Asin ing kahanan. Aku mendito sing tak golek iming mati kanthi sampurna. Mbok menawa dewa wis paring dalan. Srana iki bapakmu kudu tekaning pati. Yo.
kamuktene anakku sing tak tresnani arep tak tomboki nganggo nyawane wong tuamu. Setyawati, kene keris kuwi tak jaluk. Nyuwun pangapunten kula mboten saged mentolo. Aja kaya ngono. Yen kowe ora mentolo, tegese kowe bakal kelangan bojo. Narasoma kaingkang bakal ingkang bakal ngayomi kowe selawase urip ben marem atine, ben seneng pikire. Mergo ora duwe mara tuwa buta kaya aku. Sing wigati kowe seneng atimu, sing wigati uripmu kebak ing kabagyan. Nadyan kugu nganggo tombok nyawane bapakmu. Aku ora apa-apa. Aku ora apa-apa, Setyawati. Kados pundi? Kados pundi anggen kula badhe nglampahi Kanjeng Rama? Wis gage. Aja kesuwen. Galuh. Nek nganti ora mbok tindakke, bojomu mrene, Setyawati. Bojomu mrene mengko yen nganti ora tok lakoni, kowe bakal nampa duka saka bojomu. Ingkang putra Sang Bagaspati nalika semanten keris Kyai Danupastu manduk wonten ing dadaning Sang Bagaspati gumletak kutah ludira sumembur mulat Sang Candra Birawa uwal saking angganing Sang Bagaspati manjing angganing Sang Narasoma. Somo mantuku cah bagus. Aku ora bakal gelo nemoni lelakon sing kaya ngene. Panjen kabeh wis dadi niating bapakmu Bagaspati. Ya mung aku titip getih setampel utawa getih setetes daging setampel marang kowe Ayomono anakku. Kowe tak enteni ning bukur pengarep-arep. Mongso kala wis nekani aku kudu bareng munggah swarga karo kowe ngger cah bagus Narasoma. Tenageng ing raos tresna kula dhateng jengandika Raden. Ngantos lampan ingkang mekaten menika kala wau. Kula saged nglampahi dosa menapa ing badhe kula sandeng. Samangke badhe kula aturaken dhateng purbaning Wang Mahanasa. Setyawati. Pancen tresna kuwi abot. Akeh wong padha ngarani yen tresna kuwi abot kaya wong nyangga bumi. Ya kaya ngene iki. Wis ora bakal aku selak. Sarta aku ora bakal tida-tida marang katresnanmu. Wiwit dina iki, kowe winengku dening Raden Narasoma nganti sak puputing umurku besok. Aku janji Setyawati.